Nah ini, nah ini, nah ini, nah ini.
Iki mau apa? Anu licin banget nyung. Awakmu diparingi wis kenalan apa durung ngasemen sapa? Lah pang kenalan wong e lunga ngene itu li. Ah, lebar, Dek. Wong e lunga. Ya engko kok awake rono ora apa-apa. Ya engko tak takoni maning ya Mas. Iki dirampungne dhisik, heeh. Janjane kowe nang ngendi? Thank you, alhamdulillah. Matur kesuwun. Ki kerja sama bareng cerah foto.